Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun, amma ba'du. Sebelum saya memulai, jadi bayangan saya ketangen kan masuk, artinya pelosok kan Pak ya. Mila bayangan kula basa Jawa. Kinten-kinten Jawa napa Indonesia? Campur. Para jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sing mboten saged basa Jawa mangacung. Imamnya dari mana? Sulawesi, Masya Allah. Yeah. Ya nanti Jawa campur mawon, ya. Kalau sesuai ini kalawan daerahipun, ya. Tinggalipun nggih tiyang sepuh nggih kata. Kaum muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah wonten kesempatan sonten punika kita saged makembal bisa berkumpul wonten setunggalipun masjid ingkang kalebet enggal tur nggih leh madosi gampil, pokoke angger nglewati jembatan kepanggih gitu. Gampil tur nggih gampang dititeni kan ngoten nggih. Intinipun alhamdulillah kita saged makempal wonten setunggalipun papan ingkang salah setunggalipun papan ingkang paling dipun tresnani dening Allah, naminipun masjid. Wonten hadis riwayat Muslim Kanjeng Nabi ngendikaaken ahabbul bilad ilallahi masajiduha. Papan panggonan sing paling ditresnani dening Allah iku masjid. Ananging terlepas saking entenipun corona, tiang-tiang ingkang tindak masjid sekedhik sangat. Padahal masjid minangka papan ingkang paling dipun tresnani dening Allah, tempat yang paling dicintai oleh Allah. Lan tiang-tiang ingkang kersa makmuraken masjid kanthi tresnani masjid, mila benjing wonten yaumul kiamah badhe dipun golongaken kalebet golonganipun tiang-tiang ingkang badhe angsal pengayoman saking ngarsanipun Allah. Sab'atun yudhilluhumullah yauma la dhilla illa dhilluh. Hitung golongan, 7 golongan yang akan diberi naungan oleh Allah ketika di hari kiamat nanti di padang mahsyar.
Hari di mana tidak ada naungan kecuali naungan dari Allah. Di antaranya adalah rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid. Wong sing atine tansah kandel kumandel marang masjid, nresnani masjid, rindu kepada masjid. Sak sampunipun nindakaken ibadah wonten masjid, ya. Jagi salat gangsal wekdal wonten masjid. Lajeng kondur datang dalam pulang ke rumah, hatinya selalu rindu ke masjid, ya. Kenapa? Karena masih ada barang yang tertinggal yang paling berharga. Hatinya semendal wonten masjid, goleki. Ya. Jenengan kelangan kunci padosi mboten, Pak? Kelangan HP, goleki mumet, gitu. Goleki mriko-mriko. Nah nek kelangan atine keri nang masjid, baleni mboten. Nah, qalbuhu mu'allaqun fil masajid. Atine tansah kandel kumandel wonten masjid. Nah niki. Mila para jamaah mugi-mugi kula biyasami kalebet golonganipun ewanipun tiyang ingkang benjing wonten yaumul kiamah. Ya. Kalebet tiyang ingkang dipun golongaken kalebet pitung golongan ingkang angsal pengayoman saking ngarsanipun Allah. Amin. Lajeng para jamaah pengawasan perdana mungguhipun kula piyambak dukane mriki. Pun ping pinten niki, Pak? Pak Lukito. Taklimun ping pinten niki mriki? Taklimnya sudah berapa kali? Baru pertama. Baru pertama. Kula nggih nembe sepindah niki Pak ngisi taklim. Saderengipun tesih libur. Daerah sanasipun bibar Syawal mungkin insyaallah. Tetapi tetap kadang kondisinipun kados mekaten nggih. Nggih anjuranipun saking takmir, jaga jarak. Nggih salajengipun saking dalem beto masker nggih. Nek kula ceramah beto masker mungkin mboten cetha nggih to. Jenengan kan tebih niki. Jenengan mawon sing ngagem masker saking dalem, cuci tangan, membawa air wudhu dan seterusnya. Ya, diusahakan seperti itu. Yang paling pokok juga jangan berlupa berdoa kepada Allah. Ya, dari rumah keluar rumah jangan lupa zikirnya bismillahi tawakkaltu 'alallah la haula wala quwata illa billah. Ini zikir yang sangat penting. Ya. Sebab apa? Ketika seorang muslim keluar rumah zikir seperti itu tadi, bismillahi tawakkaltu 'alallah la haula wala quwata illa billah. Mila baritipun ngendikaken dumateng tiyang kala wau hudita waqad kufita waqad muqita. Kamu telah dibimbing, kamu telah dicukupi, kamu telah dijaga. Nah niki termasuk wonten mriki sifatipun umum. Mila pentingipun zikir punika. Langsung ki ampun kesupen nggih. Tansah nyuwun perlindungan dumateng Allah saking entenipun wabah termasuk corona. Sebab sedanten kala wau wonten kekuasaanipun Allah. Ya. Sak kuat-kuatipun kula panjenengan sami ya, ndamel penjagaan ya, sak pripun-pripunipun kula panjenengan sami nggih. Entenipun usaha ingkang maksimal tetap mboten saged nolak takdiripun Allah. Ning usaha niku perlu. Mula wonten hadis Kanjeng Nabi ngendikaken rawahu al-Imam Al-Hakim la yughni hadzarun min qadarin. Usaha sing maksimal kuwi ra bakal iso nolak takdir. Nek Allah nakdirke nggih tetep kenging. Ngenten nggih, Pak. Ning mboten ateges hadis punika alah nek takdir anu ya mboten katen. Nggih. Niki artosipun bilih kula sami ampun namung ngandalaken usaha tok. Ngeten. Usaha harus. Usaha kedah. Nggih. Jaga jarak misalnya, pakai masker itu usaha.
Neng kelajenganipun hadis Kanjeng Nabi ngendikaaken wa du'a'u yanfa'u mimma nazala wa mimma lam yanzil. Niki. Lan doa donga kuwi bakal manfaat, bakal maedai akan bermanfaat kalawan perkara sing wis ditakdirke, sing wis kedadean. Contonipun nggih corona niki. Contone lho. Termasuk sanesipun. Napa sing sampun kelajeng dipun takdiraken Allah sampun kedadosan. Sudah terjadi, wabah telah turun, corona telah menyebar, ya, seperti itu. Milo doa yanfa bermanfaat kalawan perkara sing wis ditakdirke dening Allah. Ngoten. Wa mimma lam yanzil. Atas. Yang ini ke atas. Oh, nanti. Beli pripun? Ngoten. Ini wong desa, Pak. Ngoten. Niki sampun. Jadi doa bermanfaat. Kalawan perkawis ingkang ugi dereng kedadosan. Kita enggak tahu mungkin pripun napa enten sing ngumpuli corona nggih mboten ngerti. Gitu, Pak. Gaib urusanipun Allah. Riyen nalikanipun dereng mandhapipun corona kita nggih mboten ngertos nek badhe enten corona ngeten iki. Maka doa yanfa'u mimma nazala wa mimma lam yanzil. Wa innal balaa la yanzilu. Lan temen dan sungguh ketika bala sedang turun, wa innal balaa la yanzilu fayalqahu du'a. Salajengipun nalikanipun bala niku nembe mandhap kepanggih ketemu kalian doa. Nek doa niku asalipun king pundi tumujinipun ten pundi, Pak? Saking hamba, saking kawula arahipun minggah. Nggih napa nggih? Lan doa termasuk ing antawisipun al-kalimut thayyib yarfa'u dipun angkat dening Allah. Nggih. Doanipun ikhlas, tenanan diangkat dening Allah. Sementara bala turun, ketemu kali doa. Fayatalijani ila yaumil qiyamah. Mula antarane doa lan bala akan terus bertempur, berperang. Mana yang lebih kuat sampai hari kiamat. Kalau punika Al-Imam Ibnu Qayyim menjelaskan wonten kitabipun Dakwah Dawa. Masalah doa niku ya enten 3 kondisi. Sepindah injih punika doa an yakuna aqwa minal bala. Terkadang doa perlu langkung kiyat tinimbang bala. Jadi doanya luwih kuat. Nah, menawi doanipun langkung kuat fayadfa'ahu akhiripun saged ngusir bala. Mula ndonga napa mboten? Gitu. Napa mboten pitados niku ujian saking ngarsanipun Allah. Sebab enten tiang-tiang sing mboten pitados. Entenipun corona, entenipun wabah punika, ya. Mboten pitados saking ngarsanipun Allah. Mula mboten ndonga. Kalau kita umat Islam, ya, entenipun musibah, entenipun bala, sedanten asalipun saking ngarsanipun Allah. Lan mboten enten perkawis ingkang sampun kedadosan, mesti takdiripun Allah. Ngaten. Niku umat Islam. Nomor kalih injih punika an yakuna doa at-afa minal bala. Terkadang doa itu lebih lemah daripada bala. Kadang langkung lemah, langkung ringkih.
lebih lemah daripada bala. Akhiripun fayusabu bihi al-abdu. Bala kalau wong ngingingi tiang menimpa kepada seseorang, kepada masyarakat, kepada suatu komunitas ataupun negara seperti itu. Menimpa kepada penduduknya. Walakin ning gandeng tetep ndonga. Akhiripun walakin yukhafifuhu, meringankan, ngendengke. Entenipun doa Pak bisa meringankan bala. Mula ampun mandek-mandek anggenipun doa. Nggih. Ikan nomor 3 inggih punika antawis doa kalian bala seimbang. Sami adu kekuatan. Inggih punika ya taqawama, saling berperang, saling adu kekuatan mana lebih kuat. Mila punika para jamaah niki sedikit sekedhik nyinggung sebab niki pengajian pesepindah perdana wonten masjid punika nanti ten kula piyambak enten pesepindah niki isi pengajian. Mila namung ngemutaken para jamaah sedanten tetep anjuranipun takmir, jaga jarak, salajengipun ke masker, jaga kebersihan dan seterusnya ya. Intinya itu usaha kita, akan tetapi juga jangan lupa ampun kesupen nggih. Doa itu lebih diutamakan lagi. Jadi kita mboten nyepelekaken usaha, nggih ampun ninggalke doa. Sedantenipun dipun usahaken. Lajeng tawakal dumateng Allah Subhanahu wa taala. Sebab sedanten punika wonten kekuasaanipun Allah. Lan entenipun musibah punika para jamaah pepemut dumateng umat manungsa. Pepeling nggih mboten enten setunggalipun musibah ingkang dumawah wonten bumi punika mesti sebabe dosane manungsa. Wa ma asabakum mim musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an katsir. Musibah apa wae sing mbok rasani, sing mbok tampa, ora ana liya, kabeh kuwi sebabe dosa-dosamu. Mula sing paling sae wong sing rumangsa. Mula akhiripun kata istighfar, nggih, kata istighfar. Wa ya'fu an katsir. Lan Allah kathah maringi pangapunten saking dosa-dosa kula piyasan. Saumpami Pak, saben-saben dosa kula panjenengan sami nglakoni dosa langsung diwales dening Allah, dosa disiksa, dosa dihukum. Mboten enten setunggalipun makhluk sing saged urip wonten sak lumahipun bumi. Lau yu'akhidullahu bima kasaba ma taraka ala dhuriha min dabatin, kata Allah. Kalau seandainya Allah menghukum setiap perbuatan dosa yang dikerjakan oleh seorang hamba, maka tidak ada yang mampu seorang pun hidup di muka bumi. Tidak ada yang mampu. Hewan pun tidak mampu. Kalau seandainya setiap kita berbuat dosa langsung dihukum. Milo corona punika namung seperanganipun. Tapi mau dumateng kula sami, mula kata istighfar, kata doa dumateng Allah Subhanahu paling penting tembing. Para jamaah ngantipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun wonten kesempatan sonten punika kita badhe mengkaji kanthi judul tafsir Al-Qur'an. Tafsir Al-Qur'an. Tentunipun sonten punika kita dereng saged langsung jujuk surat napa ayat napa. Pentingipun kita inggih punika ngagem mukadimah. Ngagem mukadimah saderengipun kita mlebet tafsir, mila kita perlu entenipun mukadimah pembukaan badhe mlebet dhateng tafsir. Para jamaah ngantipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Kajian tafsir punika penting sangat. Ning jarang. Sebab jarang yang ingkang tertarik kelawan kajian tafsir. Tapi nek kajian ini babakan fitnah,
niku kuatah. Nggih. Tapi nek ngaji tafsir jarang. Sebab miturut tiyang kirang menarik. Padahal Masya Allah, saumpami kita mengkaji tafsir niku saged luas. Mengke saged wonten akidah, bahas akhlak, mungkin bahas fikih, ketemu ayat niki, bahas masalah akidah niki, ketemu ayat niki, lagu-lagu Al-Fatihah. Ya. Pinokor rukunipun sholat. Tapi kata saking tiyang Islam dereng paham isinipun Al-Fatihah. Napa niku Ar-Rahman, napa niku Ar-Rahim, nggih. Napa maknipun Maliki Yaumiddin. Terus isine Al-Fatihah niku napa kemawon terkadang niku tesih kathah kaum muslimin kang dereng paham. Mila punika niki penting sangat kita mengkaji tafsir Al-Qur'an. Lajeng para jamaah mboten ateges kula niki termasuk ahli tafsir mboten. Nggih. Perlu digarisbawahi senajan kula badhe ngajikan tafsir tetapi kula mboten ahli tafsir. Kula namung badhe maosaken kitab tafsir. Injih punika ingkang badhe kula ber saking kitab tafsir Ibnu Katsir. Sebab tiyang badhe dados ahli tafsir syaratipun kedah kathah. Bahasa Arab ya kudu mumpuni, hafale Al-Qur'an kudu melotok, nggih, kudu paham sabun nuzul. Hadis-hadis kita hafal ribuan hadis. Lan kata sangat syaratipun. Kula punika temri kula mboten pinangka ahli tafsir, ning kula badhe namung maosaken kitab tafsir. Saking kitab tafsir Ibnu Katsir insyaallah kita badhe ngagem kitab aslinipun bahasa Arab, kitab gundulipun kang ngagem buku saged dipun asta mengke duka niku sing mukhtasar napa ingkang tesih komplit monggo. Ingkang badhe ngagem terjemah nggih monggo. Nggih, mengke saged sedanten dipun agem. Tafsir Al-Qur'an Ibnu Katsir. Lajeng mengke kula gandhengaken antawis Ibnu Katsir kaliyan tafsir sanesipun. Contonipun Aisar Tafsir. Tujuan kula kagem mendhet fawaid utawi faedah-faedahipun. Sebab jenis-jenis tafsir iku kathah. Ning sedanten kula termasuk tafsir bil ma'sur. Sedanten agem dalil. Mula menika kula mendhet fawaid saking Aisar Tafsir kagem nyatakan kagem nambahi maksudipun ayat punika faedahipun mekaten sehingga saged langkung insyaallah komplit. Sebab wonten tafsir Ibnu Katsir boten dipun jelasaken faedah secara rinci utawi kathah. Mila kula gabung kaliyan tafsir sanesipun. Para jamaah kang dipun rahmati Allah, wonten kesempatan sonten punika kula badhe maosaken injih punika sepindah babagan muqaddimatut tafsir. Pembukaan badhe mlebet dumateng tafsir. Kula badhe maosaken injih punika kitab kula cuplikaken saking kitab Syarah Usul fi Tafsir Al-Qur'an. Injih punika karangipun Fadilatul Syekh Muhammad Husain Al-Utsaimin. Ning boten sedanten kula waosaken sebab niku usul tafsir. Kula namung nyuplikaken perkawis ingkang wonten hubunganipun kalawan injih punika pripun anggen kula sami nafsiraken Al-Qur'an. Pripun urutan-urutanipun. Terkadang nun sewu naudzubillah min dzalik ugi kathah tiyang ingkang wantun nafsiraken Al-Qur'an ananging namung modalipun terjemah. Artinya kitab apa niku terjemahan mushaf Al-Qur'an. Nah, lajeng dipun tafsiraken piyambak. Mila mekaten punika bahaya. Melangkung selamat kita ngagem panduan kitab tafsir ingkang sampun wonten
ingkang dipun akui dening para ulama ahli tafsir, termasuk injih punika tafsir Ibnu Katsir. Sedanten madhab, sedanten ulama Ahlussunnah ngakeni babagan tafsir Ibnu Katsir punika. Mila punika sepida malih ingkang nggadahi tafsir Ibnu Katsir saged dipun beto nggih, dipun asta ning insyaallah nggih pertemuan kang badhe dateng. Kita badhe miwiti surat Al-Fatihah insyaallah. Lajeng para jamaah kang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Seberapakah keutamaan ilmu tafsir ini? Fadilatul Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin ngendika wonten kitab Ushul Tafsir, anna ilma tafsiri huwa ajalul ulum. Ilmu tafsir ilmu yang paling agung. Jadi ilmu tafsir ilmu yang paling agung. Keng punapa para jamaah li annal ilma yasrufu bisarafi, karena ilmu itu dianggap mulia itu dikarenakan karena bisarafi maudhu'ihi, karena mulianya apa yang dibahas, maudhu'nya apa. Dan ilmu tafsir punika para jamaah ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala, wa maudhu'una minat tafsir, dan pembahasan kita tentang tafsir ini yaitu huwa kalamullah. Yang akan kita bahas adalah kalamullah, pangandikanipun Allah, perkataan Allah, ucapan Allah, bukan ucapan manusia, bukan ucapan makhluk, tapi kalamullah, perkataan-perkataan, ucapan-ucapan pangandikanipun zat ingkang maha kuwaos, pencipta alam semesta. Ini wa kalamullahi asraful kalam, lan pangandikanipun Allah, perkataan Allah, ucapanipun Allah niki sak mulya-mulyanipun ucapan. Firman Allah, ayat-ayatnya Allah ini semulia-mulianya perkataan, tidak ada yang melebihi. Kalau ada yang mengatakan ada yang melebihi, bisa kafir dia. Maka sepakat seluruh kaum muslimin bahwa perkataan Allah ini semulia-mulia perkataan, sejujur-jujurnya perkataan. Fa in astaqal hadis kitabullah, gitu. Wa huwa ahabul kalami an yubham, lan kalamullah punika sak sae-saenipun ingkang kedah dipun pahami. Semanten ugi para jamaah wa aujabul kalami an yu'mala bih, sewajib-wajibipun ucapan ingkang kedah kita amalaken niku Al-Qur'an. Injih bener pangandikanipun Allah, kalamullah. Mila punika ilmu tafsir seagung-agungipun ilmu. Sebab kita badhe bahas injih punika pangandikanipun Allah, firman Allah, perkataan Allah. Lajeng para jamaah kang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala, salajengipun kita asring midhangetaken babagan tafsir gitu. Tafsir ki apa ngaten iki. Jamaah kang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala, bila at-tafsir niku dipun pendet saking tembung injih punika al-fasru, atau minal fasri wa huwa al-kasfu minal mughatta atau anil mughatta. Niku asalipun tafsir injih punika saking tembung al-fasru, ingkang maknanipun injih punika mbikak
perkawis ingkang ketutup. Niku secara bahasa. Miturut bahasa misalnya pun enten perkawis ingkang dereng ketinggal dipun bikak niku namanya ditafsir. Kayak bukaan kayak artosipun kayak tafsiran niku bahasa lho nggih. Mboten sing dimaksud sing badhe kita bahas punika. Ning jero klambi kuwi apa to? Kok ora ketok bukaan tafsiran ngeten lho Pak. Niki miturut bahasa. Niku asalipun injih punika al-kasfu anil mughatta. Bikak perkawis ingkang ketutup dereng ketinggal. Lajeng saking kalimat punika dipun agem injih punika istilah. Injih pun ngaji tafsir. Ayo ngaji tafsir. Ayo ngaji tafsir. Napa maksudipun? Boten sanes injih punika nalikanipun kita dipun ajak ngaji tafsir niku maksudipun injih punika bayanu ma'anil Qur'anil Karim. Kita dipun ajak ngaji babagan penjelasan Al-Qur'an Al-Karim. Paham? Sehingga tujuanipun ngaji tafsir punika supados mangertos makna-makna ayat ingkang kita dereng paham dados paham. Ngeten. Saged kebikak maksud ayat ingkang dereng kita mangertos maksudipun dados ngertos. Lho contohke Al-Fatihah niku mau. Apa jenenge iki maca Al-Fatihah, Pak. Wonten hadis riwayat Muslim panjenengan Nabi ngendikaken qasamtu shalah baini wa baina abdi nisfain. Saya bagi Al-Fatihah. Jadi Al-Fatihah itu termasuk namanya adalah As-Shalah, Suratul Shalah. Itu suratul Al-Fatihah. Jadi Al-Fatihah punya nama banyak. Termasuk namanya adalah Suratul Shalah. Aku membagi Al-Fatihah menjadi dua, antara aku dan hambaku. Wali abdi masa'ala, dan untuk hambaku apa yang dia minta. Fa'idha qala al-abdu, ketika hambaku mengatakan alhamdulillahi rabbil alamin, qala Allah mengatakan hamidani abdi, itulah hambaku telah memuji-muji saya. Wa idza qala al-abdu ar-rahmanir rahim, qala Allah ngendika asna alayya abdi, kalau hambaku wis nyanjung ngelem aku. Niki Pak. Wa idza qala al-abdu, nalikane hamba ngucap injih punika maliki yaumiddin, qala Allah ngendika majadani abdi, itulah hambaku mengagung-agungkan saya. Mula nek maca Al-Fatihah ampun saksae. Sebab entenipun unsur sanjungan, entenipun unsur pujian dumateng Allah Subhanahu wa taala. Wa idza qala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, qala Allah ngendika hadza baini wa baina abdi, ini antara aku dan hambaku. Perjanjian antara kita dengan Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tidak ada perjanjian, kesepakatan antara kita dengan Allah. Nah, bar niku napa? Ihdinas siratal mustaqim, ngantos telas. Allah ngendikaken hadza li abdi wa li abdi masalah, ini bagian hambaku dan untuk hambaku apa yang dia minta. Ternyata Bapak Ibu kan dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala, nalikanipun kita mas Al-Fatihah, mas ihdinas siratal mustaqim ngantos telas niku entenipun unsur doa. Doa sing penting sangat. Napa to? Nyuwun mergi ingkang lurus. Ihdinas siratal mustaqim, ya Allah. Ihdina ya alhimna urzuqna wafiqna. Beri taufik kepada kami ya Allah. Beri petunjuk kepada kami ya Allah. Bimbinglah kami ya Allah. Kemana? Siratal mustaqim, dumateng mergi ingkang lurus. Lah apa to dalan sing lurus kuwi? Ya ta? Napa dalan Sukmawati temekan tak? Mboten. Sing dimaksud injih punika dalan agami. Pemahaman agami
praktek agama Islam, akidah Islam, manhaj Islam, pengamalan Islam. Bagaimana Islam itu? Yang kita minta ihdinas siratal mustaqim, mergi yang ingkang lurus. Mengke dipun bahas insyaallah makna siratal mustaqim. Napa mawon niku? Enten gangsal makna sedanten enten kaitanipun. Kula bojone sekedhik mawon niki. Nah terus nalikan kita mas ihdinas siratal mustaqim ngantos telas niku nyuwun dumateng Allah mergi ingkang lurus. Mergi ingkang lurus maksudipun agama Islam, al-haq, Al-Qur'an. Ingkang sampun dipun praktekaken dening sinten siratal ladzina an'amta 'alaihim. Mergi ingkang sampun paduka paringaken dumateng tiyang-tiyang ingkang sampun paduka paringi nikmat. Nikmat wonten mriki para jamaah, mboten sembarang nikmat. Sebab enten kali nikmat, sepindah nikmatul ammah, nomor kali nikmatul khosoh. Nikmatul ammah nikmat sifatipun umum. Ingkang Allah paringaken dumateng sedanten makhluk. Mboten peduli tiyang mukmin, tiyang kafir. Wong sing taat, mboten taat, wong sing takwa, mboten takwa, kabeh entuk nikmat. Contoh napa? Nikmat urip. Gitu? Apakah dikecualikan hanya orang mukmin tok? Ndak. Nikmat sehat, nikmat harta, bahkan orang-orang kafir lebih kaya. Nikmat umur, nikmat kita bisa menghirup udara. Nopo angin iki namung kagem tiyang mukmin tok, mboten. Ndak. Menikmati nikmat terangnya matahari untuk seluruh makhluknya. Itu namanya nikmatul ammah. Tetapi nikmat itu bukan letaknya kemuliaan. Mboten ateges tiyang dipun paring nikmat harta yang melimpah, sehat terus, berarti dia dicintai Allah. Belum tentu. Korun sugih mlegedu, kunci gudangipun kewon dipun pikul tiyang songo kira langkung mboten kuat pikul kuncine tok. Jomene bondone. Fir'aun kasih kekuasaan. Apa dicintai Allah? Tidak, dibenci oleh Allah. Itu namanya nikmatul ammah, nikmat ingkang sifatipun umum, ingkang sedanten tiyang saged ngraosaken. Tapi sing niki sing kita suwun punika siratal ladzina an'amta 'alaihim niku nikmatul khassah, nikmat sing khusus. Mila ayat salajengipun siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sanes merginipun tiyang ingkang paduka bendoni, paduka napa niku tiyang ingkang tersesat. Siapa mereka? Ulama tafsir sepakat mereka adalah orang Yahudi dan Nasrani. Kurang apa nikmat untuk mereka? Tapi kita diperintah untuk berlindung dari jalannya mereka. Yang kita minta adalah nikmat yang telah Allah berikan kepada orang yang diberi nikmat. Siapa mereka? Ditafsirkan dalam surat An-Nisa 69. Wa may yuti'illaha wa rasula fa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin wasiddiqin, minan nabiyyin, siapa lagi? Wasiddiqin wasuhada wasolihin. Para nabi, jalannya para nabi, orang-orang yang jujur imannya seperti Abu Bakar As-Siddiq, syuhada orang yang mati syahid, wasolihin orang-orang yang soleh. Gak sembarang nikmat yang kita minta itu. Ini sekilas cuplikan dari Al-Fatihah. Kaum muslimin yang dipun rahmati Allah SWT punika menawi kita sami ngaji tafsir Al-Qur'an niku maksudipun mengkaji injih punika ma'ani, makna-makna bayani ma'anil Qur'anil Karim, penjelasan-penjelasan maksud saking ayat-ayat Al-Qur'an. Lajeng para jamaah, napa hukumipun ngaji tafsir punika? Utawi napa hukumipun kita mengkaji tafsir? Hukumipun wajib, Pak.
kita wajib mengetahui maksud daripada ayat-ayat Al-Quran, lebih-lebih Al-Fatihah, terus surat-surat pendek yang sering kita baca pada waktu sholat, Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas. Masya Allah, menawi kita mengkaji 3 kul niki Pak, luar biasa. Ada doa perlindungan, unsur pengagungan Allah, mengesahkan Allah, doa yang luar biasa, ampuhnya. Sebetulnya mula 3 kul dipun dadosaken, dipun sunahaken kapure maos sakben sonten sakben enjing, namanya dikir pagi petang. Ya ta? Menawi sakben sonten sakben enjing kita maos 3 kul kali 3, Al-Ikhlas 3 kali, Al-Falaq 3 kali, Anas 3 kali, gitu. Apa kata Nabi? Takfika kulla syai'in atau takfika kulla yaumin, akan mencukupi dirimu dari segala sesuatu. Coba, Masya Allah. Kalau contohnya ngeten, kita maos qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq. Ya. Katakan ya Muhammad, aku berlindung, ya, kepada siapa? Rabbil falak, Rabb pencipta, pengatur, penguasa. Al-falak, apa al-falak? As-subuh, waktu subuh. Katakan ya Muhammad, aku berlindung kepada Allah, dat pencipta, dat pengatur, dat penguasa waktu subuh. Nopo enten sak sanesi Allah sing ngatur subuh, Pak. Mboten enten, Allah sing ngatur, Pak. Awake dhewe kantun nyawang, wis subuh. Kok wis subuh ya cepet men. Balike neh wae, ora iso. Gitu. Mboten enten makhluk sing sanggup balike waktu subuh. Sing ngatur namung Allah. Gitu. Saking punapa Bapak Ibu, min syarri, dari kejahatan ma khalaqa kulli makhlukin, saka kejahatan sakabeh makhluk, Pak. Lho niki jane ampuh sanget doa niki. Nek diwaca tenanan khusyuk niku doa ampuh sanget, Pak. Antenipun doa perlindungan saking sedanten kejahatanipun sedanten makhluk. Makhluk niku napa kemawon? Makhluk sing ten langit, makhluk sing ten bumi, makhluk sing ketok, makhluk sing ra ketok, makhluk sing gede, makhluk sing cilik kaya corona niku. Napa ketok Pak corona? Yen sawang mboten ketok. Ngeten. Mula niki dipun maos termasuk usaha doa tadi. Mula tiyang Islam punika sejatosipun aktivitasipun mboten ucul saking doa. Lebet dalem, medal saking dalem, nitih kendaraan, wanci sonten, wanci enjing, badhe sare, bibar sare, badhe dahar, bibar terus. Ternyata tiang Islam nek digatosaken mboten ucul saking doa, saking zikir. Subhanallah. Masul dumateng ngajeng. Hukumipun wajib, Pak. Pundi dalilipun? Wonten surat Shad. Ayatipun injih punika 29. Allah paring pangandikan, kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadzakkara ulul albab. Kitabun anzalnahu ilaika ya Muhammad. Iki lho Muhammad sawijining kitab. Sebuah kitab ya Muhammad. Anzalnahu ilaika, yang kami turunkan kepadamu ya Muhammad. Mubarakun, yang diberkahi. Pak, Al-Qur'an iki berkah. Jenengan maos sak huruf entuk sedasa kesaenan. Angsal sedasa kesaenan. Sak huruf niki. Dereng kathah huruf. Ngeten. Lan kathah mulai keberkahan sanesipun. Ya.
sebagai obat penyakit hati, sebagai obat penyakit badan, syifaun. Maka mau tak bacakan, kita enggak nyandak waktunya ya. Tentang bahayanya hajrul Quran, bahayanya meninggalkan Al-Quran. Baqala Rasul ya Rabbi inna qaumi taqadu hadzal Qur'ana majura. Nalika semanten Kanjeng Nabi Muhammad pradul dumateng Allah, ya Rabbi ya Allah ya Tuhanku, sesungguhnya masyarakatku ya Allah, mereka meninggalkan Al-Quran, gak mau mendengarkan Al-Quran, gak mau mengkajinya, gak mau memahaminya, gak mau mengamalkannya, dan seterusnya. Bahkan termasuk Ibnu Qayyim mengatakan tidak mau berobat dengan Al-Quran. Dan kita fawaid disebutkan, termasuk di antara mana hajrul Quran adalah tidak mau mengambil Al-Quran sebagai obat. Niki Masya Allah. Tapi waktunya nggak nyanda karena sampai 4:30 gitu Pak. Rasa suwe-suwe lebih salah dong lewat ibu-ibu ini. Terus nggih menteri perdana. Niki nggih wajib. Apa tujuannya Al-Quran diturunkan ini para jamaah? Liyadabbaru ayatihi. Liyadabbaru mananipun pun apa? Liyata'ammalu, liyatafakkaru, agar mereka mau merenungkan, memikirkan Al-Quran, memahami Al-Quran. Waliyatadabbaru waliyatadzakkaru ulul albab, supaya orang yang punya akal. Liyatadzakkaru artinya adalah liyata'idhu, supaya mereka mau mengambil nasihat dari Al-Quran ini. Mila kanthi dasar punika mengkaji tafsir itu wajib. Ya. Kita harus mengkaji isinya Al-Quran, tidak cuma dibaca tok tapi dikaji. Ya. Dan sering kita, kenapa? Kadang kita menjumpai seorang yang hafid Al-Quran, tapi hafid itu bagus, bisa menghafal Al-Quran, itu mulia. Tapi banyak di antara para hafid Al-Quran belum tentu paham isinya Al-Quran ya. Belum tentu. Terkadang mereka baru sebatas menghafalkan huruf-hurufnya, ayat-ayatnya, tapi belum tahu maksudnya. Maka harus ditingkatkan, jangan berhenti. Ketika kita punya anak, didorong menghafalkan Al-Quran, bagus. Karena para ulama, jadi ulama semua hafal Al-Quran ya. Tetapi setelah hafal Al-Quran harus diketahui isinya, dikaji isinya. Apa tujuannya? Waliyatadzakkaru ulul albab, agar orang punya akal mau mengambil pelajaran, mengambil nasihat dari isi Al-Quran tersebut. Gak cuma dibaca tok. Nah, ini pentingnya kita mengaji Al-Quran. Dalam ayat yang lainnya, di dalam surat Muhammad ayatnya 24, Allah berfirman, afala yatadabbarunal Qur'an, mengapa mereka tidak mau merenungkan Al-Quran? Kata Allah, am ala qulubin aqfaluha. Apa sebabnya? Ternyata dikarenakan hati mereka keras. Hati mereka keras. Maka Allah ingatkan, afala yatadabbarunal Qur'an, mengapa mereka tidak mau merenungkan Al-Quran, mengkaji isinya Al-Quran, memahami Al-Quran, memikirkan Al-Quran. Am ala qulubin aqfaluha, apa karena hati mereka terkunci? Naudzubillah min dzalik, sudah terkunci akfal sehingga jadi keras, nggak mau memahami Al-Quran. Maka naudzubillah min dzalik, banyak orang yang ketika zaman dahulu kala
Rasul berdakwah menyampaikan isi Al-Quran, mereka menolak, nggak mau mendengarkan. Itu namanya hajrul Quran. Nggak mau membacanya, nggak mau mendengarkannya, nggak mau mengkaji isinya, sehingga bisa nanti bahaya terkena ancaman, yaitu meninggalkan Al-Quran. Bahaya. Maka umat Islam harus pintar. Ketika umat Islam mau mengkaji isinya Al-Quran, jadi pintar. Percaya. Tetapi umat Islam walaupun dia hafal Al-Quran tapi nggak mengkaji isinya, nggak akan pintar. Maka zaman Belanda dulu kan nggak boleh mengkaji tafsir Al-Quran. Kenapa? Kok nek ngaji Al-Quran nek pinter, gitu. Nah, akhirnya nggak mau dibodohin kan gitu. Maka umat Islam harus pinter mengkaji isinya Al-Quran, dari Al-Fatihah, surat-surat pendek dan seterusnya, sehingga tahu isinya Al-Quran, apa kandungannya, apa maksudnya, ada hukum ini, hukum itu, ada akidah ini, akidah itu, seterusnya. Ini pentingnya mengkaji tafsir Al-Quran. Masih banyak ayat yang lainnya. Di antaranya dalam surat An-Nisa 82, nanti bisa dibaca kembali. Afala yatadabbarul Quran walau kana min indi ghairillahi lawajadu fihi ikhtilafan katsira. Mengapa mereka tidak merenungkan Al-Quran? Ini adalah peringatan dari Allah. Mengapa mereka nggak mau merenungkan Al-Quran? Artinya apa? Mari kita renungkan Al-Quran, mengkaji isinya Al-Quran, mengkaji tafsirnya Al-Quran. Kaum muslimin yang dirahmati Allah SWT, selanjutnya berikutnya, setelah kita mengetahui tentang hukum kita mengkaji tafsir Al-Quran, tentunya kita semangat, harus semangat untuk membaca. Kalau seandainya tidak ada kajian tafsir, sekarang sudah ada kitab tafsir yang diterjemahkan, Ibnu Katsir diterjemahkan. Minimal kita bisa tahu maksudnya, seperti itu. Karena nggak adanya orang yang mengkajikan, sedikit sekali. Kenapa saya dorong kepada tafsir Ibnu Katsir? Karena Ibnu Katsir adalah termasuk tafsir bil ma'sur. Beliau mengutarakan kaidah dalam menafsirkan Al-Quran. Apa itu diantaranya? Runtutan, urutan tafsir Al-Quran itu. Artinya turuk jalan menafsirkan Al-Quran itu bagaimana langkah-langkahnya. Apa langsung jujuk terjemah tafsir ke dewe? Tidak. Bahkan itu nggak ada, maka nggak boleh. Maka saya singkat jalan di dalam menafsirkan Al-Quran. Coro anggen klubnya sami nafsirkan Al-Quran niku tingkat-tingkat, sepindah ayat kali ayat. Jadi ayat ditafsirkan dengan ayat. Sebab menapa para jamaah? Ingkang ngandhapaken ayat niku Allah. Ingkang paling mangertos maksudipun ayat niku namung Allah niku asalipun. Kalau contoh ke surat At-Tariq misalnya sampun nafas tanten nggih. Allah paring pangandikan was-samaa'i wat-tariq. Wa ma adraka mat-tariq. Bukan tariq lu ya. Ada tesi maos was-samaa'i wat-tariq. Maknanya pun benten Pak gitu. At-tariq sama at-tariq, nek at-tariq dalan. Tapi nek at-tariq niku napa? At-tariq pun panjang. Allah sumpah was-sama demi langit, wat-tariq demi at-tariq. Wa ma adraka, tahu kanggo ya Muhammad? Ma tariq, apa tariq? Allah tafsirkan sendiri. An-najmus saqib, ini tafsirnya. Cahaya yang menembus. Itu tafsir daripada at-tariq adalah an-najmus saqib. Contoh lagi dalam surat Yunus, makna daripada aulia, wali. Wali ki apa to? Nek wong Jawa kan sing anu wali kan wong anu, sing wong sekti, mandraguna. Ora tegas dibaca, ora mempan tapak palu ning pandhe, iso ngilang, iso ambles bumi. Ya to, iso nyilem ning jero banyu, ora ambekan, ora mati.
Gitu, dikubur urip-urip ora mati. Niku akorbat niku nggih. Nah. Terkadang orang memahami wali dengan suatu kesaktian. Betulkah seperti itu? Kata aulia tercantum dalam Al-Qur'an. Ya. Surat Yunus 62. Ala inna awliya Allahi la khaufun alaihim wala hum yahzanun. Ketahuilah, inna awliya Allah, sesungguhnya para wali-wali Allah, kata Allah, aulia, mereka orang-orang yang dicintai oleh Allah. Aulia ay ahibba, kata wali, mereka adalah tidak takut dan tidak bersedih. Ketika mereka mengalami sakaratul maut, mengalami kesusahan, mereka nggak takut. Kenapa? Ada malaikat yang menenangkan hatinya ketika sakaratul maut. Karena istiqomah ketika hidupnya, bertakwa kepada Allah, la khaufun alaihim wa lahum yahzanun, dan tidak bersedih terhadap apa yang akan mereka tinggalkan dunia ini. Ketika sakaratul maut datang para malaikat menenangkan hatinya. Innal ladzina qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla taqafu wa la tahzanu. Kamu jangan takut, kamu jangan bersedih. Malaikat datang rubung mereka. Ya. Sehingga mereka hatinya tenang. Kenapa? Allah nampakkan baginya surga, kenikmatan lebih besar daripada dunia. Walahum yazanun, mereka tidak bersedih meninggalkan dunia, anak, istri, harta, enggak bersedih ketika sakaratul maut. Siapa mereka? Alladzina amanu wa kanu yattaqun. Ini sifatnya waliullah. Satu, alladzina amanu, wong-wong sing iman. Nomor loro, wong sing takwa. Iman dan takwa ini syaratnya orang jadi waliullah. Ya, tidak ada syarat orang itu harus sakti, bisa berjalan di atas air, bisa mabur, ratus dibacok, tidak ada syarat seperti itu. Bahkan itu bisa dipelajari, itulah namanya sihir. Nganggo japa mantra, nganggo lakon, poso pitung dina pitung bengi ngebleng, ora turu, ora mangan ra ngombe, apa tujuane? Boleh ilmu brojo musti, misal gen sekti, engko diarani wali, enggak seperti itu wali. Yang namanya aulia Allah, wali-walinya Allah, hanya ada dua syarat. Napa Pak? Alladzina amanu, iman, wa kanu yattaqun, takwa. Niku tok. Mula ciri ini pun wali ini Allah punika takwa, tindakan syariat, salat dipun jagi. Kok enten wali mboten salat? Niku mboten aulia Allah. Nek Ramadan kok ora poso, ngapune wali? Niku mboten aulia Allah. Sebab syaratipun wali niku Allah enten kalih iman dan takwa. Iman lan takwa niku namun niku tok. Sehingga mboten kudu songo. Gitu Pak. Enten mali tangen nggih enten. Saged. Gitu Pak. Mali tangen mung tangen angger iman takwa yo ki wali. Lah aku ora iso ngilang mboten enten syarat. Jenengan iman saestu iman dumateng Allah, ngimani napa kemawon ingkang dipun wajibaken kedah dipun imani, lajeng nindakan napa punika dawuhipun Allah, nabi awisanipun puniku walinipun Allah. Tidak ada syarat punya ilmu tertentu harus sakti dan sebagainya, tidak ada. Ini contoh ayat ditafsirkan dengan ayat. Allah menyebutkan aulia Allah, Allah menerangkan apa makna aulia Allah. Alladzina amanu wa kanu yattaqun. Mereka orang yang beriman dan bertakwa. Ini contoh yang pertama, ayat ditafsirkan dengan ayat. Nomor kali menawi mboten enten penjelasan ayat niki
Kali ayat niki mboten enten dipunjelasaken misalipun lajeng kita mandhap penjelasan saking hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus mandhapipun teng mriku riyin. Nek ayat niki mboten enten keterangan saking ayat sanesipun, mila diterangke saking hadisipun Rasulullah. Kenging punapa para jamaah? Sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tiyang sing paling mangertos babagan ayat-ayatipun Allah. Kanjeng Nabi punika tiyang sing paling mangertos babagan isinipun Al-Qur'an, maksudipun Al-Qur'an. Ngeten. Mila kathah ayat diterangkan kali hadis. Ajeng kula contone kathah dalipun wis setengah 5 muncul. Keluarga semawon mungkin jenengan baleni melih insyaallah. Nomor 3, nek mboten ayat kali hadis mboten enten pindah mandhap melih. Napa punika? Ayat dipun terangkan kalawan pangandikanipun para sahabat. Sebab punapa? Sahabat punika tiyang sing paling jujur sakibahipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Murid-muridipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ing antawisipun sahabat contonipun Ibnu Abbas, Ibnu Mas'ud mangertosi ayat punika mandhap ten pundi, kagem sinten, aina nazalat wa fi man nazalat, mangertos di mana ayat ini turun, untuk siapa ayat turun, dia mereka tahu. Niki sahabat. Saumpami mboten enten ayat kali hadis lan mboten enten malih ten para sahabat pindah ngandhapipun keterangan para tabi'in muridipun para sahabat. Ngenten. Menawi mboten enten malih nembe pindah sing terakhir injih punika keteranganipun saking basa Arab. Basa Arab ingkang asli. Sebab menapa Bapak Ibu, Al-Qur'an dipun andhapaken bahasanipun Arab. Mboten kepareng ayat Al-Qur'an nggih ditafsirke ngangge basa Jawa. Tapi kalau maoske napa nerjemahke Jawa benten niki. Niku namanya menerjemahkan dengan bahasa Indonesia, bahasa Jawa, bahasa Inggris beda, ya. Niku batasanipun. Lah, mila Ibnu Katsir punika sedanten wonten. Mila punika kita kantun ngemplok ibaratnya ngeten. Menawi daharan kantun ngemplok niki Ibnu Katsir, tafsir Ibnu Katsir. Kantun dipun waos. Mila pentingipun menawi kita mboten ahli tafsir, kita nyuwun pitulungan dumateng ulama tafsir. Yang sudah tingkatannya ulama tafsir, diakui oleh ulama-ulama dunia seperti Ibnu Katsir. Tafsir pun dipun akeni sebab wonten tafsiripun sedanten wonten ayat kali ayat. Mungkin pada kepanggih ayat kali hadis, kepanggih ayat kali para sahabat, para tabi'in secara lughah bahasa Arab sedanten wonten. Ngeten. Mila berkah para jamaah niki pinangka pembukaan kajian tafsir. Insyaallah mugi-mugi dinten Sabtu ingkang badhe dateng kita tasih dipun gambelaken dening Allah. Nggih. Lan mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala nebihaken saking majelis punika saking wabah corona. Amin. Gitu Pak. Soalnya pun enak siji wae sing kena pas itu ngaji. Gitu. Naudzubillah min. Mila punika kita berlindung dumateng Allah, mugi-mugi Allah njagi kita sedanten. Allah menjauhkan kita semua dari wabah corona dan semisalnya. Dan melindungi kita semuanya. Tentunya juga kita berusaha untuk menjaga bagaimana anjuran pemerintah. Ya, kita pakai masker, sekali lagi pakai masker dari rumah. Tolong semua besok ya bawa masker. Ya, bawa masker. Pokoknya dijaga. Ya. Dijaga yang pada asalnya memang kalau majelis itu harus merapat. Ya, sementara nggak merapat nggak apa-apa. Berjarak.
sampai nanti menunggu kondisi betul-betul kondusif. Ya. Dan semoga Allah SWT segera mengangkat wabah ini dari negeri kita, dari daerah kita, dan semoga Allah mengganti yang lebih baik, sehingga berjalan seperti biasa, kita ke masjid, pengajian, dan seterusnya, sekolah berjalan kembali, dan seterusnya, yang ke pasar berdagang. Dan intinya kita bersyukur kepada Allah SWT bahwa pada sore hari kita bisa memulai taklim, dan semoga Allah memberikan keistiqomahan kepada kita semuanya, dan semoga Allah SWT memberi ilmu kepada kita dan memberikan pemahaman tentang Al-Quran dengan pemahaman yang benar. Jamaah yang dirahmati Allah SWT, sesuai dengan jadwal yang kita rencanakan, karena pada dasarnya malam Ahad seperti ini saya harus segera meluncur ke Sukoharjo. Mengapa? Karena pada maghrib saya harus mengisi kajian di Sukoharjo, sama tafsir juga. Cuma sudah sampai juz amma, sudah agak jauh ning basa Jawa. Kita desa yang sepuh basa Jawa. Mula niki wit mriki nggih semanten ugi ketoke kok penake basa Jawa mawon. Nggih. Terus mengke tambahanipun bahasa Indonesia, nggih ta? Soale sing mboten saged basa Jawa paling pur pinten, nggih ta? Lha kok Jawa, Mas? Biasanya tiap-tiap sepuh niku langkung remen basa Jawa. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Ning mboten napa-napa, kula tanting. Kula kan milih ngagem basa Jawa napa Indonesia? Nah, kalau anak-anak muda Indo, saya pun kadung sekolah ra diajari basa Jawa. Nek tiang-tiang sepuh selami kalau ngisi ten Sukoharjo, ten kutha pun to nggih, niku mesti pengen Jawa. Campur, insyaallah, nggih. Ya insyaallah sampai sini dulu ngajian kita, karena sudah jam setengah, hampir jam 5 kurang seperempat. Ya, ini sebagai pembukaan karena di sana juga belum mulai. Di Sukoharjo belum ada yang mulai kajian. Ya. Rencana habis Syawal nanti baru mulai. Rencana Syawalnya habis, ada masjid sudah minta ingin dimulai, tetap dengan menjaga protokol kesehatan. Ya, masker, jaga jarak, seperti itu. Karena sudah pada kangen pengajian katanya. Yang belum, saya di Masjid Agung Sukoharjo. Nanti kalau jenengan mampir Sukoharjo malam Selasa, kalau sudah normal, insya Allah saya juga ngisi pengajian di Masjid Agung Sukoharjo malam Selasa habis Isya. Ya. Juga tafsir juga. Tapi sudah sampai surat yaitu Asy-Syu'ara. Sampai surat Asy-Syu'ara. Dah agak jauh, tapi dulu saya mulai dari surat An-Nahl karena saya mengganti orang sudah meninggal dunia. Ya. Kemudian saya suruh meneruskan ini sampai surat Asy-Syu'ara. Jamaah yang dipun-rahmati Rasulullah Ta'ala mengatakan bahwa menawi pengawasan wonten sonten punika mugi-mugi bermanfaat dumateng kula sami, nembe seperanganipun pembukaan saking kula aturaken dumateng panjenengan sami, mugi saged damel gambaran dumateng kula sami babagan injih punika tafsir ingkang badhe kita kaji, nggih. Intinipun niku kaidah tafsir ingkang kedah kita cepeng ayat dengan ayat, ayat dengan hadis, ayat dengan perkataan para sahabat, perkataan para tabi'in dengan bahasa Arab. Tidak ada namanya tafsir birra'yi, ya. Birra'yi ini kalau istilahnya ini bahaya. Tafsir birra'yi dengan pendapatnya sendiri, maka hukumnya haram. Dalam pembukaan Ibnu Katsir disebutkan tafsir birra'yi hukumnya haram. Ya, dengan pemahaman sendiri tanpa ilmu, gitu ya. Tanpa merujuk ilmu tafsir. Maka di sini sekali lagi saya bukan ahli tafsir. Tetapi saya membacakan kitab tafsir, mengkaji bersama-sama, membaca kitab tafsir yang ada. Maka yang punya kitab aslinya bisa dibawa, tetapi sekali lagi saya tidak akan membacakan semuanya.
saya sarikan. Kenapa? Kalau semua dibaca kita nggak akan rampung-rampung. Gitu. Satu ayat pun nggak akan rampung. Tapi saya sarikan, nanti bisa anjenengan yang punya terjemah bisa anjenengan tengeri. Apa yang saya terangkan kira-kira salah enggak? Kalau saya diingatkan. Kenapa? Saya manusia biasa. Saya tidak maksum. Saya punya kesalahan. Kalau saya salah, panjenengan negur saya. Ya, karena saya manusia biasa. Jadi kita sama-sama mengkaji kitab tafsir. Jenengan pakai buku, yang belum punya buku bisa beli, gitu. Kalau yang nggak punya buku tafsir bisa pakai buku, kita pakai mushafnya, di bawah terjemahnya juga boleh, tapi bawa buku tulis. Oke, sambil mencatat apa maksud ayat ini. Seperti itu. Kalau tidak punya tafsir terjemah, kalau tidak punya tafsir aslinya, jenengan bawa mushaf Al-Quran, atau tambah mungkin bawa terjemahannya sama plus buku tulis untuk mencatat, sehingga nanti panjenengan pulang membawa catatan, bisa untuk dimurojaah di rumah, diulang-ulang di rumah, dan juga bisa disampaikan kepada orang lain sebagai bahan kultum, bahan khutbah, bahan ceramah dan sebagainya. Seperti itu. Mekaten nggih? Mekaten wa akhiru da'wana alhamdulillahirabbil alamin. Wa sallallahu nabiyana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.